panjenengan tasih midhangetaken Radio Suwaka 107.7 Suwaka FM. Radio Suwaka luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Suwaka pancen jos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. La haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Ashhadu an la ilaha illallah al-malikum haqqul mubin wa ashhadu anna muhammadar rasulullah as-sadiqul wa'dil amin amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, kakang Mbak Ayu pandemen Radio Suwaka rahimakumullah. Kita saged pinanggih malih kalian Mbah Narto ngaos wonten Radio Suwaka, mugi-mugi kanthi amalmu kula lan panjenengan sedaya saged ngandelaken keimanan, nyiyataken piandel kula panjenengan sedaya anggenipun sami ngrungkepi agama Islam. Para bapak, para ibu, kakang Mbak Ayu sedaya ingkang kinurmatan, kita sampun lumebet wonten ing wulan Dzulhijjah. Wulan besar tahunipun 1426. Wonten ing dalu menika estu badhe kita aturaken perkawis-perkawis ingkang wonten sambung rapetipun kalian wulan besar utawi di Idul Adha, bulan-bulan haji. Wonten ing wulan Dzulhijjah mekaten saweneh kaum muslimin wal muslimat saindenging jagat wonten seperangan ingkang katimbalan sowan wonten Masjidil Haram Mekkah Al-Mukarramah dados tamunipun Allah nindakaken rukun Islam ingkang pungkasan nunjih ibadah haji. Ting napa kula mendhet istilah ibadah haji? Sinaosa kathah para ngalim, para pinter ngendikaaken nika ziarah haji. Namung ingkang langkung afdol menggah pemahaman linambaran kitab ingkang paling afdol nika ibadah. Awit menika ngrupekaken rukun Islam ingkang angka sekawan, angka gangsal ingkang wajib dipun tindakaken tumrap sok sapa sepisan ingkang waras jiwa lan ragane, dalane mayar, ragate ana lan niate wonten. Menika hukumipun wajib, menika ibadah. Barang ingkang wajib ingkang kapacak wonten Al-Qur'an niku ibadah. Mula kawastan ibadah mardhoh, ibadah wajib.
Lah tumrap kula panjenengan sedaya ingkang dereng dipun timbali Allah Ta'ala supados dados tamunipun ugi kagungan setunggalipun sunah ingkang sanget ageng manfaat dumateng awakipun piyambak minggahipun manfaat dumateng masyarakat linangkung manfaat dumateng agami. Keng menapa dipun serti manfaat dumateng awakipun piyambak? Awit menawi saged kita tindakaken ateges kula panjenengan sedaya sampun saged ameper hawa nafsu. Mergo para pinter ngendika hawa nafsu ngejak murka tumindake ngombro-ombro tan katekan rasa lega nek diturut dadi cilaka. Hati sepisan kita menika saged meper hawa nafsu. Manfaatipun meper hawa nafsu boten ewan, boten eman, boten awel nggempil sepirangan arta bondo kagem nindakaken sunah. Kagem menyembelih hewan kurban. Nika manfaat dumateng awakipun piyambak, manfaat dumateng masyarakat ingkang pungkasan kanthi manah ingkang istiqomah insyaallah penyembelihan hewan kurban niku saged nguwataken piandel kula panjenengan sedaya anggenipun ngrungkepi millata Ibrahim. Agama Islam itu tembung sanes millata Ibrahim. Agamane Mbah Ibrahim. Gembane para nabi-nabi lan para penganut nabi-nabi. Menika Nabi Ibrahim kagungan tuntunan ingkang dipun lestarekaken dumugi sepriki awit ketang semono gedene piandel anggone ngrungkepi dawuhing Gusti Allah. Wonten ing mriki badhe kita aturaken salah setunggalipun bab ingkang magepukan kalih kurban nuniji sepisan. Bab kurban. Ngan Anas ibn Malik anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yudhi bikabsaini akronaini wayusammi wayukabbiru wayodanga rijalahu ngala sigorihima wa fil lafdi jamajahahuma biyadihi wa fi lafdi saminaini wali abi ngawanatan fisahahi saminaini bil masalasi badala sinim wa fil abdil muslim bayaqulu bismillahi wallahu akbar. Nika hadis ingkang dipun riwayataken Imam Malik dari sahabat Anas bin Malik bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pernah berkorban 2 ekor kambing kibas yang bertanduk, yaitu ia ucapkan dengan nama Allah dan bertakbir dan meletakkan kakinya di lambung lehernya. Dan pada suatu lafal ia sembelih keduanya
dengan tangannya sendiri, dengan tangannya. Dan pada satu lafal 2 kambing yang gemuk, dan bagi Abi Hawana di kitab Sahihnya 2 kambing yang berharga dengan pakai sa sebagai ganti sin. Dan pada satu lafal lagi bagi Muslim ia ucap Bismillah wallahu akbar. Rasulullah menika sepisanan nindakaken berkorban nyembelih 2 kambing. Ingkang sepisan kambing utawi mendo ingkang setunggal inggih mendo kibas, mendo yang bertanduk. Tanduk menika jawinipun sungu. Wedhus kibas ingkang sungunipun sae. Tracakipun cemeng. Nek jaran jenenge pancal panggung. Wonten perangan weteng wonten tembungipun sabuk nggih hitam. Mendanipun putih ning wonten lingkaran weten niku wonten sabukipun nggih ireng. Bertanduk, kakinya juga hitam, perutnya bersabuk hitam, matanya berkacamata hitam, sehat dan gemuk lagi berharga. Diling-iling ingkang dipun kurbanaken Rasulullah sepisan kambing kibas bertanduk. Nah bertanduk menika nek kibas niku tandukipun mesti panjang. Gemuk, sehat, tidak pincang, sehat ketok sehate. Kakinya hitam, lambungnya ada sabuk hitam. Sebelum menyembelih kaki disatukan dengan lambung leher sambil mengucap bismillah. Allahumma ya Allah, terimalah korban saya bersama keluarga. Wedhus ingkang angka 1 sadurunge dipun sembelih mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Allahumma, duh Gusti Allah mugi kepareng nampi korban kula sak keluarga 1 ekor kambing kibas. Nembe pun bleh klekeh menika pun bilih piyambak dening Rasulullah. Penyembelihan hewan korban dikatakan korban manakala tatkala menyembelih hewan korban itu setelah selesai sholat Idul Adha. Awit nate Rasulullah meningi sahabat niku sampun mruput belih korban. Sak sampunipun rampung nembe tindak salat Idul Adha terus ngrampungke meragat wedhus. Rasulullah mrisani, lho kok wis dibeleh. Sampun Rasulullah menika nyicil damel. Nyicil gawan mangke menora kewengen. Lajeng ngendikanipun Kanjeng Nabi, hewan sing tok sembelih iku durung kalebu hewan kurban, merga anggono nyembelih sadurunge salat Id. Sadurunge salat Idul Adha. Golek sitok malih.
pinangka gantine dadi korban ing Idul Adha. Temut-temut dumateng para bapak, para ibu, pandhemen radio swaka. Menawi badhe miderek nyembelih hewan korban ampun dipun sembelih saderengipun rampung anggenipun nindakaken ritual ibadah Idul Adha, ibadah salat Id. Nek sampun menika nembe meragat kewan korban. Lajeng mindo ingkang angka kalih rapale nggih sami. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ya Allah, kula menyembelih mindo setunggal malih menika kagem umat kula. Dadi Rasulullah nika nyembelih 2 ekor kambing, mindo kalih ingkang setunggal kagem Rasulullah sak keluarga, ingkang angka kalih kagem umatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Bisa malih diling-iling menyembelih hewan korban, hewane kudu apik. Nek wedhus umure wis taun punjul, ora mikir powel, ora mikir urung, nek wis setahun punjul kena nggo korban. Nek sapi, kebo, unta nek wis kliwat 2 taun umure. Siji, aja mbelih wedhus sing rusak, aja mbelih wedhus sing kuru, aja mbelih wedhus sing meteng, aja mbelih wedhus sing sumping kupinge, aja mbelih wedhus sing pincang sikile, aja mbelih wedhus sing mripate wuta siji. Kuwi kalebu cacat-cacat sing ora pareng kanggo penyembelihan hewan korban. Siji, kelinganken malih, mripate ora kena picak, kupinge ora kena sumbing, ora kena digunting, utuh. Nomor 3, waras, ora pincang. Nomor 4, nomor 5, umure kliwat setahun. Nomor 6, lemu sehat. Kuwi kewan korban sing sah. Ewa semonten wonten sedherek ingkang kepengin korban keuwangi ya pas-pasan. Pak pripun nggih, nek kula kepengin korban golek kewan sing paling cilik ning wis sanggo korban kena mboten. Ya nek golek sah-sah wae niku ya wonten kanggo ngesahke lir korban. Namung didelok saka manfaat karo niate menika memang kirang prayogi. Nek pancen urung kuwasa ya rasah menyembelih korban. Malah kepara nampa daging korban. Wong dawuhe kon milih wedhus sing apik, sing lemu, sing gedhe ora cacat. Sing dianggep cacat siji kalemun matane wuta siji, apa meneh wuta kabeh. Kupinge suwek digunting. Pincang. Niku pripun panesune kok ora padha sitemeng cendhek siter dawa. Wonten ing hadis sungu ora dipun sebutaken. Waras, lemu, ora kena mbelih kewan korban kok kuru tur ungkrik-ungkriken, ungkris-ungkrisen. Sejatine mbelih hewan korban wedhus wedok ya kena,
Namung kalamun nyembelih kewan wedhus kok wedok dikhawatirkan aja-aja wedhus iku agek meteng. Ada kesengkok dhewe ora mateni wedhus siji ning iso ga mateni wedhus loro utawa telu. Awit wedhus gembel ku nek manah iso loro, iso telu, iso papat. Dhewe ora jarak ning mateni nyawa sing ora ana manfaate. Mula kanggo ngringkes aja nganti kedadean kewan korban ki mesti akeh mesti lanang. Nek wedok jan diyakini kuwi ora meteng, triya lemu gedhe kena. Nek sapi sing wis umur 2 tahun. Pripun panek kula iki mbelih wedhus tak pasrahke panitia masjid. Leku kurban sah napa mboten? Sah lan sempurna. Lemu kurban ora sah ora sempurna. Nek kowe kurban wis dibagi bagianmu manut sing wis ditetepke dening panitia korban, kowe isih ngarani nembung aku ditambahi 10 plastik engko tak nggo nehke sedulur-sedulurku. Lah kuwi iki sing ora sah. Engko men dinehi panitia ngene jeneng mawon. Aja njaluk imbuh 10 plastik daging kurban. Kuwi sing ora sah le kurban mergo isih milik bagane kurban rumangsa kurang. Kamangka ora ana hadis sing nerangke bagiane sahibul kurban sak protelon ki ora ana. Ingkang kula mangertosi sahibul kurban iku kena dieling-eling kena hukume namung kena njaluk iwak saka hewan kurban iku kira-kira kena nggo lawuh mangan 3 dina. Nek kula batih loro nggo lawuh ki 3 dina ki kira-kira sekilo turah mboten? Turah. Ya aja nganti kliwat sekilo. Ewa semono panitia wis bagi sampel siji rewati kira ngono setelon. Ya niku krana wis diatur nang fikih sah-sah wae. Ning upama ora njaluk luwih utama. Dieling-eling nyembelih hewan kurban kudu nek sampun nindakaken salat hari raya Idul Adha. Nek hewan kurban ki dipasrahke panitia, mangsa bodho panitia. Panjenengan ingkang sahibul kurban dipun caosi bagiane, alhamdulillah. Upama jenengan ngendika aku rasah dibagi dum kabeh kuwi luwih bagus. Lha pripun Pak? Niki wonten kurban ning ming arisan. Saben taun niku wong 10 kurban setunggal mendo. Di atas namakan wong siji. Ya niku tetep kena wong niku di atas namakan sing oleh. Dadi sing kurban ku ora wong 10. Ning sing kurban wong sing jenenge ketulis ana ing undian niku mau dengan catatan iso kacatet sah kurban nek wis sah arisane kuwi ngibadahmu kurban wis sah ketrima 100% wong kowe ora ndek utang. Arisane berarti kowe njang nganggo duite kanca-kanca sik to. Berarti nyilih sing tanpa nganggo anakan. Nah kuwi nek wis tok balekke lah kuwi tekse korban wis sah sampurna 100%. Wonten malih Pak niki bantuan korban. Saking iuran mboten arisan ning iuran wong akeh
dawuh nggo kurban dinehke masjid. Nek dit iuran ora ana jenenge sapa sahibul kurban, daging kurban ki dienggo pesta kena wong kuwi ming latihan nindakake syariat kurban. Mergo ora ana sapa sing kurban ning dina kuwi. Nek dijenengke ABCD saged, nek dijenengke kuwatir engko nek ora rampung lan sing wis badhot oleh njur mati rung sah. Njur kepiye hukume ora do repot. Mulane sing kaya ngoten niku ya namung latihan kurban. Kepepete daginge niku dienggo pesta ya ora patek kleru, ora ana jenenge sing maton. Dados timut-imut Rasulullah kurban mendo kalih mendo gibas ingkang wonten sungunipun yaiku Rasulullah mengucap dengan nama Allah niku bismillahirrahmanirrahim dan bertakbir. Niki diling-iling. Mangke panitia kurban kudu ngikrorke nek arep milih kurban. Niki kurbane Pak Haji Muhammad Hisam setunggal mendo kagem Muhammad Hisam sak keluarga. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar walillahil hamd. Klekeh dibeleh. Ojo lali niku diikrarke. Merga Rasulullah nggih ngendika, aku nyembelih kurban kanggo aku sak keluarga mendo siji. Aku nyembelih kurban siji kanggo umatku. Bismillahirrahmanirrahim. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Keranten wekdal menika sampun meh ngisa pangosan kasih sak mandermen binjing sana wedal dipun sambut malih. Mbok pilih wonten pamundutan pirsa, kita siaga caos atur wangsulan sak dumugunipun. Mbok pilih dereng mangertos mangke kula padosaken hukum-hukumipun ingkang gumathok. Ya, terima kasih. Satu pertanyaan nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mau bertanya Pak Ustadz, apakah kalau kita korban sapi harus beranggotakan 7 atau bagaimana? Atau bisa kurang dari 7? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Korban berjamaah, korban sesarengan kagem mundut sapi, apa kudu wong 7? Kudu okae ming wong 7. Jadi sapi sitok niku arep rega 50 juta, ming kena nggo korban wong 7. Pak Presiden tuku sapi ning Bengkulu niku regane 99 juta niku pemodenggo ming wong 7 arep regane akeh nika. Ning gandeng Pak Presiden ijen ya ora apa-apa Pak Presiden. Nek kurang wong 7 kena mboten luweh apik. Ning aja ngate gandeng wong 7 ya elek ya ben waton iso tuku korban. Ora kena waton. Kudu milih sing waras, lemu kaya ingkang kula aturaken wae. Sapi ya ngono, aja milih sapi sing ngunggris-ungrisen kuru gudiken mboten kena. Ngoten menika. Sampun? Sampun. Monggo kita ndonga sareng-sareng. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Sawitil awali wal akhirina radhiyallahu anhu sahabati Rasul ajmain. Allahumma fir lil mu'minin wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat innaka samiun qaribun mujibud da'wan.
Allahumma firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma firli wali walidaya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Allahumma firli abawani warfa' darajatun fi mahdiyina wa sahlahu fil kubri wa nawir lahu fi wa hlufi ngaqobihi. Allahumma ya Allah, anugerahkanlah ya Allah kepada kami keluarga besar Radio Suaka hati yang istiqomah, anugerahkanlah hati yang sabar, hati yang tabah, hati yang tawakal atas segala macam ujian darimu ya Allah. Allahumma ya Allah, angkatlah semua penyakit yang menimpa kami semua. Berilah kesembuhan kami dari penyakit yang menimpa kami. Sembuh dengan tidak meninggalkan rasa sakit. Allahumma ya Allah, gantikanlah ya Allah musibah yang bertubi-tubi itu dengan kenikmatan hidup yang lebih islami, hidup yang penuh rahmat, penuh berkah, ridho atas kodok dan kodarmu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenengan tasih midhangetaken Radio Suaka 107.7 Suaka FM. Radio Suaka luhuring budaya angraketake paseduluran salawase. Suaka pancen jos.